Mas kronggot nggih. Dulur-dulur kronggot. Pundi? Pojok. Nah. Iki uji coba. Insyaallah untuk ke depan nanti jika ini nanti aman, panggah aman loh. Wong anjuk kan cinta damai. Ya. Mayangkara original sudah bisa pentas di Nganjuk sekitarnya. Mbok pilih. Kabeh Bos iki. Nggih. Kabeh Nganjuk. Ya pokoknya tertib untuk teman-teman, untuk bolo-bolo, untuk dulur-dulur seniman yang ada di sini. Nanti ini aman, insya Allah Mayangkara original untuk ke depan bisa pentas di wilayah Nganjuk. Bos, bos. Anu, di ini kan gak mau kontona tau, di ini kan. Sopo? Nggak mau. Oh, bolo-bolo dulur-dulur. Banci. Mbak-mbak yang cantik. Monggo, karena ini spesial ya, menghadirkan Presiden Kondangnya Indonesia. Lia-liane, nekane, niken itu memang bukannya kok angel, beten. Karena ini saya informasikan Niken sampai bulan Februari ini jadwalnya sudah full. Jadi setiap hari sudah ada isinya. Alhamdulillah. Alhamdulillah. Pangestu panjenengan. Mugi-mugi Mayangkara original tambah joyo-joyo. Amin. Salaminyo. Monggo mas. Kita panggilkan Presiden Kondangnya Indonesia. Beri tepuk tangan tuh. Sepuate Mas Harjo. Niken. Niken. Wah, piye dek, piye dek? Piye to, Bos? Iki playere nang ndi to iki? Cek pipis paling. Player kali ketipunge. Sopo? Jadi turun saja ya, nggak nek disruduk Mbak Niken untuk munduk. Ngapunten, Niki tidak mengurangi rasa hormat kula. Instruksi dari Bapak Keamanan, monggo adik-adik sing mirsani wonten panggung. Mandap kemawon, dok notok. Ayo Bapak Rego, dikirin Bapak Rego. Nah Niki mesane sing buri gak ketok. Niki pami adik-adik mandap sedanten setuju napa mboten? Setuju. Ah, mesti kata sing setuju. Amargi sing wingking boten ketinggal. Alhamdulillah dulur-dulur YouTuber akeh tak absene siji loro terus iki TV Budaya kae Royce iki tangan kanane Niken terus iki sing digar gak tahu hadir iki. Ndi digar iki? Bos. Le, medok le, kok kembuan Dik. Mas Dik, sing ning sound muduke Dik. Muduke Dik. Gak enek BPJS iki. Nyuwun bantuane Bapak Linmas keamanan. Lah, sing teng dhuwur panggung yang tidak berkepentingan mandap kemawon. Nganu, Bos. Jih, Bayi Mam. Eh, Bos. Iki pentasnya ini nek ngerogot spektakuler, Bos. Spektakuler asli no. Enek Mbak Niken. Enek Mbak Niken. Sing spektakuler enek, enek. Apa wi? Delok nek dhuwur. Wah, ayu nang SBS. Wi kelas VFI iki, kelas VFI. Tati, Pak, kesetrum. Oh iya. Kabel. Wewe laruh to, terima kowe iki sing garang cah pira to? Papat. Cak sopo ndi to? Jegrek ndi to? Jegrek medok e. Lah kae. Ngemis yo ben. Jegrek galo tas diputus ayu deh. Eh, ora. Sopo? Moga. Gencana, gencana. Wes, terima ngene. Ngono. Niken perform nyanyi wis biasa. Jajal iki jajal Niken iki ditokne tapi karo nggih versi gandungan piye? Jajal, percaya kalau ini kan so ganong? Gak percaya? Loh, ngeremeh. Ngenek kayak no ganongan, kini duk. Loh, biasanya nyanyi kok. Woy, ragenah duluan. Wih! Rangkepan gak? Wih, rangkepan. Sing diingi. Diingi gak rangkepan nih. Eh, kayak no ganongan. Gue ganongan no, ganong. Woy, silion lagi, Bek. Hei, ojo, hei. Oke, ganongan tapi silion lagi ben ketok. Ben gak ketok. Ben ketok ganongan tenan. Oh iya. Ampunten dulur-dulur dari seluruh seniman. Assalamualaikum. Mugi saged pas duluran selawase. Eh. Ora apa-apa re. Kesusu udo iki ya anoke. Tak kalene ngene-ngene.
Iki trah yo perform nek ngrong nek pojok iki yo harus istimewa. Semaksimal mungkin perform piye bek langarane wis sing maksimal iki perform pertama adewe ning Nganjuk ning Nganjuk sajane yo ora pertama memang sempat Mayangkara tidak boleh main di Nganjuk karena memang kurang lebih bar covid tapi alhamdulillah dari Bapak Kepolisian sudah diberikan izin lagi semoga kedepannya dari Bapak Kepolisian tambah sukses amin, selalu. Amin ya rabbal alamin. Ayo Dik. Piye? Piye, Dik? Ayo kendang ono, Wil. Pil kipil, pil kipil. Sing kendang matane kena keringet pedes. Pil, pil. Kok dhisik ta ben dilap? Terayu pu panasi mentor-mentor. Panas, Dik, ini dikek udan sambat. Dikek panas sambat. Yo, jane ra oleh sambat. Disyukuri abe, rada rene abe, sing nyuting ben kita. Beri tepuk tangan untuk Niken Salindri Mayangkara Ori Cina Pukul. Rada lombok kwe. Israel nyanyi iso enggak nang iso kapan kancane dikeki babian pusaka itu memang tak kira larang lah kamu apa itu cao token ini ya dan coba persiapan tepuk tangan beri tepuk tangan. Hati-hati. Bismillah. Minggir. Minggir. As. Bismillah. Amin. Satu. As. Tepuk. Lagi maraton nih, woi bisa balapan layu. Iya, itu kamu harus salto peculit. Iya. Gimana? Itu yang, anu, dia kasih contoh peculit. Woi gimana? Contoh. Saltonya gimana? Contoh nih se. Anto, ayo toh, pesek ayo se. Lah, oke, okay, ya. Step pertama pemula salto sak menu dhisik. Aja mbombo. Eh, kowe kok mbombo ben sapa mburi kowe. Kok suwe. Persiapan acang. Hop. Eh, iki yo ngono, mlewet ding. Bocah ya.
Didep nih ulan disuek-suek nih kok. Persiapan nih kiki, ancang-ancang. Sawangan. Ya ya. Ya. Piye? Lah. Yo rencak bokonge mbok kono ne. Aku e wangono. Oh, tak wangi. Ayo Dang, ayo Ken. Buktikan kepada masyarakat Nganjuk. Resai Mas Sumo mentolo. Oh, gak oleh. Disuruh, gak disuruh. Boleh sama wanita seperti itu. Disuruh. Yo. Masa di Bandungan kabotan. Oh. Yo. Lah, dia wangi le. Wale, wale. Masya Allah. Masya Allah. Masya Allah. Keyonge cepat. Iki kabutan, kabutan apa iki jenenge iki? Keyong candol. Sanggul. Kowe kabutan sanggul kan? Tapi gak gawe sanggul yo tambah wae. Larang iki dhewe nuku kowe iso iki. Mosok to? Wih barang larang. Alah wong itu metok. Sembarangan. Larang wae sembarangan piye to wi. Kuwi tak kae tau to ditari Mbak. Sanggule sampean tak tumbase 100 juta ora tak wehne. Iya ora apa-apa sawonge kok. Ora. Apa sandase? Sandase ora tak wehne. Rambut palsu kok. Tak kira tenanan rambut iki. Aku ora iso salto aku. Heh? Gak iso salto. Wes ngedrek piye? Yo. Ngedrek. Yo. Ngedrek. Gila. Ya kuwi. Pojan, wedang gula iso dadi klawu. Gak munggah, gak munggah. Aku kok nyangoni sih aku kok nyangoni. Ya. Aku gak mau sangoni to tante. Ini namanya siapa? Setan. Boneng, ayo sini. Behane pake pencotot. Hei. Awas. Ya. Yeah. Wong kethek aneh rumahnya metu kok mbok tokne to. Kethek aneh kok metu. Rambutmu ya cluthak. Iki ya ciptane Gusti Allah tapi ya rodok nemen. Iki kaya bongkok seger. Lho to. Piye? Heh nganti kok. Heh, jane sing dikotangi ya apane. Bihane mae iki. Ngene. Sedo, eh, maju rene. Padha lho selokno. Iki mau apa aja? Wah, nyapa cakep ini, nyapa wi, nyapa? Diloloh ya, diloloh mik. Wi lo ndang, siapa sih gelem nyadrek lo? Ayo mas. Sik to, iki lo, poloke dilon, poloke lo jenek sepene wi. Wes, lak masalah pertante-tantenan biar mas jegrek aja. Hah? Ayo, sapi lo atau polamu sapi lo. Duduh no. Ayo, jenengnya siapa? Mbak Nadir Sanca. Itu ular. Ah, jenengnya ular Sanca. Siapa? Huh? Nadir Sanca, itu ular. Huh? Ah, untung lo kuning. pas muni Sanca langsung mak ting. Ting ya kuning. Mbak Sanca. Piye iki yo sae. Iki Mbak Sanca kembang. Ayo aku. Saya yo sejenis ular yang berbisa. Ayo ndang iki diputusin ayo malah milih ngene iki. Ayo Adret yo. Oh, bareng to. Hei sa, hom sa. Om bimbalai hom kambreng. Cik. Ah iki lo sut iki. Sut iki. Yo. Kok batu gunting goblok? Sut. Lah sing menang dhisik. Sing menang dhisik. Sing ganteng dhisik iki lah. Ning dindi sing menang ya dhisik. Ayo ula piton sikat. Ayo Mas. Diadrek ben dipaan ula piton.
ular sanca. Ayo dikrawoki dasmu. Hati-hati kesember kok Greg. Kesember. Hati-hati lo kesember kok Greg. Persiapan kentole kok main bal. Tukang golep, golep. Ayo Greg. Suwosok dul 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 kok suarane krecek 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 iki cambek aku nafsu aku tak lindu dhisik langsung loloi sirep ora ngono kuwi carane ora ngono kuwi ora ono sing genah dik genongane genongane ben joget dhisik engko lagi lek wis mandek lak wis duduk kaya ngene iki tak contoni tak contoni wah contoni kan ayo kan kamu ketok Sitoe, Dijumroto, Sitoe. Kita siapa? Lagi ulo weling. Woi, weling dah semuanya. Gak mau kan lo sanca. Apa yang emang ada nih kan? Emang ada, nah. Ya, nah. Lagi cantik gigi kan. Nah. Ya. Iki, lah iki jenenge Bella. Panjangnya Bella Sungkawa. Matamu. Ora, duluan sabu ya. Iki sabu SMP. Iya, iya. Piye iki Greg? Hom. Kere sing ugum mesti aku mbok kalah-kalahan karo bencong. Wae udah ya, ya. Aja ngono ta Mas Bahar, wae gak eling sing biyen karo aku. Astagfirullahaladzim ya Allah. Cek nih, kok kenal jenengmu asli? Sampean rugi nih di Mbak. Mas, wae gak eling biyen ketemuan di Surabaya kalau. Cukup nopo wae aku. Ya Allah, ya Allah. Ya Allah. Rukono. Bahar. Aku eling pas di Surabaya. Aku liwat dene bak-bakan sampal. Dia muni bar-bar ngono. Tak kira lak resek ditelan godhong. Dibalek kok wong iki. Tak cekel rambuté cepot. Ayo. Yo. Saiki kita bahas ya. Kaya adrek kaya Om Pimpalai Om Gambreng sing kalah Om Pimpalai Om Gambreng kowe aja seneng tok Saresa kowe aja seneng masih ada dua lagi bro ulo kadut telu kayu beh lagi kok kaya ting sitoke iki ya ayo aku
Aku kegiatan ganang tangga aku tak gabuh piye, Bos. Tak gabuh aku. Hei. Kok sik oleh bagian duit Pak Sutiyo. Ayo, Mas, diapal to tutorial ini kan. Tutorial ini kan. Ya Allah. Yo karo jegrek kok jan. Kok aku iki gampang luput karo pentil. Roh kok pale kemecer to banji iki kok. Yo, ayo, Mas. Saman berdiri dek kene saman. Lah, iki lho yo pesek lho. Dek dhisik. Brodol brodol rambut mulai. Entek-entekno iki lho. Entekno ae. Nyapa tau pipimu kerowak apa piye? Hah?